Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini dalam rangka bermajlis taklim, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga nikmat-nikmat tersebut terus ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kita meninggal, sampai kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala bersama anak cucu kita, sebagaimana yang pernah kita jelaskan kemarin di majelis taklim Al-Furqan, bahwasanya seseorang itu nanti akan masuk surga bersama keluarga, dan mudah-mudahan kita termasuk hal yang seperti disebutkan dalam ayat Al-Quran tersebut. Dan kita sebagaimana pula yang tadi itu, bahwasanya karena kita meluangkan waktu di dalam bermajlis taklim sehingga kita dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas tentang berbuat baik, yakni memuliakan ahlul bait, memuliakan ahlul bait. Bahwasanya ahlul bait itu diantaranya adalah dzurriyyah Rasulullah SAW dan dzurriyyah dari paman-paman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemarin kita jelaskan, dan itu berarti kita harus mengimani pula. Kemarin kita jelaskan bahwasanya seseorang itu masuk surga bersama keluarganya asal keluarganya itu sama-sama beriman. Jadi dzurriyyah Rasulullah SAW besok kalau semua dzurriyyah Rasulullah yang beriman dan mereka masuk surga, meskipun derajatnya tidak setinggi derajat Rasulullah SAW, menurut ayat tersebut berarti nanti bisa disetarakan bersama Rasulullah SAW. Kan seperti itu nanti efeknya dari penjelasan kemarin itu, bahwasanya masuk surga bersama keluarga dan anak cucunya bisa diangkat derajatnya sampai setinggi derajat orang tuanya apabila dia beriman dan masuk surga. Jadi diwarno ambekan kakek moyange. Jadi enak. Jadi ngono dari keluarga sampai seperti itu. Dan itu ada kemungkinan itu akan terjadi, mulanya kita harus memuliakan ahlul bait. Kita harus memuliakan dzurriyyah Rasulullah SAW asal mereka itu masih beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun berbeda pemahaman itu hal yang lain. Tapi dia masih beriman, masih Islam, dan nanti orang ketika masih Islam, masih beriman pasti masuk surga. Ketika masuk surga nanti diangkat derajatnya bersama bapak-bapak mereka. Meskipun pada asalnya derajatnya enggak sama, sebagaimana nek pengen keterangannya lebih detail di kajian kemarin di Al-Furqan niku tentang bahwasanya kita masuk surga bersama keluarga kan ngono. Misalnya sampean ini orang yang soleh, kemudian derajatnya sampean ning nggone cara perumahan ning kene perumahan elit misalnya. Lah anake sampean ternyata ya wong iman, ya masuk surga tapi kelas rendah misalnya. Nanti akan diangkat Allah, disejajarkan sampean, disamakan dikek ning nggone perumahan elit bersama sampean seperti itu. Itulah murahnya Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Ya beruntung ketika mulane
nasab baik itu juga menguntungkan. Ya, nasab baik itu juga ada pengaruhnya besok di akhirat ada pengaruhnya juga, meskipun kita tidak boleh mengandalkan nasab kan seperti itu. Itu dua hal yang berbeda ya, mengandalkan nasab dan nasab itu berpengaruh ya. Tapi syaratnya siji nggih, iman kan ngoten ya. Itu pembahasan kemarin ya tentang memuliakan dzurriyyah Rasulullah SAW, ahlul bait ya, termasuk anak keturunan dari paman-paman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan juga istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang babu tauqiril ulama, bab mengagungkan ulama. Kenapa sekarang ulama? Karena al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi. Sing marisi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemarin kita memuliakan Nabi dan bahkan keluarganya. Ya, sekarang kita memuliakan ulama. Babu tauqiril ulama. Utai bab mertelake tentang ngagungake ulama wal kibari lan tokoh. Kibari tokoh pembesar atau bisa diartikan orang tua. Wong tua ini masuk ning kene juga. Jadi kibar di sini bab ini masuke pembesar yakni tokoh. Dan masuk pula orang yang lebih tua daripada kita ya. Jadi kita harus menghargai, memuliakan orang yang lebih tua daripada kita ya. Aja pleta-pleta nek wong tuwa mlane nek sing enom iku mulyakno sing tuwa, ngurmati sing tuwa iku nyayangi sing enom, seperti itu memang aturane. Kita harus menghargai nggih orang yang lebih tua daripada kita. Umpama ngomong meskipun awake bener harus dengan sopan. Terutama di sini tokoh nggih. Kita wong anyar, wong lagi ilmu anyar nggih. Mergo ilmu yang didapatkan belakangan dengan orang yang mendapatkan ilmu yang dahuluan itu juga tingkatannya berbeda. Yang mendapatkan belakangan harus menghormati yang duluan. Misalnya ana wong padha hafal Al-Qur'ane. Aku hafal Al-Qur'an misalnya penuh, terus ana Pak Harjito misalnya hafal Al-Qur'an penuh. Hafalnya dhisik Pak Harjito, aku tetap harus menghormati Pak Harjito. Dia lebih dulu daripada saya seperti itu nggih. Jadi lebih mulia dia, lebih diutamakan dia daripada saya. Misalnya podo-podo kon ngimamine ilmune podo, malah apalagi lebih tua di sini nggih. Wal kibar lebih tua beliau misalkan seperti itu nggih. Terus ahlil fadli lan ahli keutamaan yakni wong sing terpandang. Karena penting di masyarakat itu kita tidak menghormati orang terpandang, kita tidak menghormati tokoh, apalagi kita untuk berdakwah kita tidak akan berhasil ketika kita mencemooh pembesar, mencemooh tokoh. Padha mbek yang terjadi kemarin itu mulane dakwah itu meskipun benar dakwah itu meskipun benar jangan sampai mencatut tokoh orang lain gitu. Jangan sampai mencatut tokoh orang lain, menyebutkan merek hati-hati itu. Karena ini akan menghalangi dakwah. Kita harus menghormati tokoh-tokoh mereka. Kita hormati sesuai kapasitas mereka, yakni kita hormati, kita hargai, kita katakan beliau dan lain sebagainya, meskipun berbeda paham dengan kita. Karena apa? Karena mencatut tokoh itu efeknya juga besar. Mulanya kita harus menghormati tokoh, meskipun tokoh orang yang berbeda paham dengan kita, kita mau berdakwah kepada mereka harus dengan hormat, dengan sopan. Misalkan beliau pernah berkata demikian kan harus hormat deh. Beliau pernah berkata demikian dan demikian dan lain sebagainya kan. Jadi nek mencatut tokoh-tokoh meskipun tokoh orang lain itu harus hati-hati. Kita harus menghormati karena dia itu seorang tokoh meskipun beda pandangan tapi dia seorang tokoh. Ahlil fadli yakni orang terpandang di daerah sampean sing terpandang sopo. Ono orang terpandang di daerah sampean nggo paham beda. Wong terpandang mang mbok nyek, mbok enteki, mbok kritik. Ya wong-wong sing pengikut wong terpandang langsung otomatis tidak akan menerima dakwah sampeyan tidak akan. Nggih. Otomatis langsung kowe iku lho sapa kan ngono nggih. Kowe iku lho sapa seperti itu termasuk di antara adab dalam berdakwah karena kita menghadapi sama-sama orang Islam nggih. Sama-sama orang Islam. Beda pada zaman Rasulullah menghadapi Abu Jahal, Abu Lahab, karuan orang kafir kan ngono nggih. Karuan orang kafir. Secara hukum asal wong kafir wis terhinakan nggih. Wis terhinakan kan ngono. Nah ini enggak orang muslim karena meskipun beda paham ada kemungkinan besar dia masuk surga. Karena dia muslim. Asal dibawa sampai mati, bahkan kemungkinan besar lagi ketika keislamannya dibawa sampai mati pasti dia masuk surga. Tokoh-tokoh yang beda paham dengan kita loh. Itu seandainya dia masih membawa Islam sampai mati pasti dia masuk surga. Apakah nanti dosa-dosanya diampuni Allah atau tidak itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita enggak bisa sembarangan. Nek kita berdakwah gelem ngono, insyaallah dakwah adem, gak ono istilahnya digeruduk, masa gak ono istilahnya napa?
ditutup masjid itu kan gara-gara kita menyebut merek nih, seolah-olah menantang. Menyebut merek kan menantang berarti kan? Menyerang nih. Kita enggak, kita menyerang keyakinan saja tapi tidak menyebut merek, insya Allah itu enggak ada masalah. Enggak ada masalah. Nek menyebut merek ya kita guyon saja kan. Nek menyebut merek sebutkan kebaikannya kan ngono ya. Memang sebutkan kesuksesannya ya kan, seperti itu bisa, enggak ada masalah kan. Jadi ketika tak delok-delok iki endi sing digruduk, endi sing ditutup masjid itu kasusnya karena menyebut merek. Sebagaimana sing ning Jakarta iku masjid apa iku sing gede iku? Napa? Masjid apa ya sing anu Ustaz Yazid itu? Dia kan juga menyebut merek. Nggih, menyebut merek. Langsung menyebut merek misalnya Asy'ariyah, begini kan langsung menyebut merek kan. Nah, secara jelas-jelasan. Nah, itu akibatnya kayaknya karena menyebut merek kan seperti itu nggih. Jelaskan saja akidah Ahlussunnah wal Jamaah secara Al-Qur'an dan Sunnah secara detail selesai. Enggak usah menyebut merek kan. Wong dadi wong awam sing krungu ngono toh ternyata kan bisa seperti itu kan seperti itu. Gitu ya. Jadi kita harus menghormati tokoh-tokoh mereka ya, karena mereka orang-orang yang perlu dihormati dalam rangka beda paham, dalam rangka menolak madharat juga ya. Kita harus punya hubungan baik pula dengan mereka. Aku gak ada hubungan baik dengan tokoh-tokoh itu. Kadang-kadang lho iki mbah-mbah sing mbok kaji ku lho kitab apa dikono perkara saking beda nih. Kan melok ngrungokno ning Facebookku, kadang ngrungokno ning gone YouTube ku kan nek ndawuh sing mbok kaji lho kitab apa ngono. Ya Al-Qur'an lah aku ya ngono kan. Nah, karena aku ndek hubungan baik dengan dia, jadi dia gak ada masalah takoke mau ngono sing mbok kaji lho kitab apa kok iso ngono. Kan ngono kan seperti itu. Hanya itu saja kan efeknya karena kita baik kepada mereka kan seperti itu. Harus baik gitu. Ya, insya Allah aku baik kepada mereka semuanya meskipun beda paham. Mau dibantah tak bantah gak masalah, tapi aku nek bantah biasanya mbek rodok guyon kan. Sehingga dia tidak akan tersinggung. Tapi kan suatu saat mungkin kalau hidayah itu mampir, mereka pasti melihat YouTube, melihat Facebook dan lain sebagainya. Kalau hidayah itu didatangkan oleh Allah SWT pasti mereka dapat hidayah. Kalau tidak, memang tidak dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Apalah daya kita kan ngono kan. Kan seperti itu. Delok biasanya delok, penasaran tetap delok. Itu masalah hidayah itu kan seperti itu ya. Masalah hidayah itu ya. Wa taqdimihim lan mendahulukan atau mengutamakan ya, mereka ini para ulama, para tokoh, orang-orang terbaik yang didahulukan. Mulane ning nggone ceramah-ceramah kadang kan diurutno nggih, yang terhormat kan tokoh-tokoh urutan. Biasanya kan yang lebih tinggi sih Pak. Kan ngono nggih, itu termasuk penghargaan terhadap mereka nggih. Wa taqdimihim mendahulukan, mengutamakan mereka. Ala ghairihim ing atase selain mereka. Termasuk ning kene kok ana kisahe bahwasanya apa iku ana kisahe tentang banyak sekali lah kisah-kisah tentang menghormati orang-orang nanti nggih. Wa rafi majalisim lan ngluhurake majelise para ulama nggih. Apa iku mengangkat nggih majelis para ulama nggih. Di antara mengangkat, menyiarkan, menyebarkan undangan dan lain sebagainya. Wa idhari martabatihim lan mertelaake menampakkan derajat mereka, bahwa mereka derajatnya lebih tinggi daripada yang lainnya. Ulama itu orang yang berilmu itu derajatnya lebih tinggi, dan bahkan orang yang berilmu itu kemarin tak jelaskan di Al-Furqan itu ya, orang yang berilmu itu kan apa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta hitanul filma kan ngono ya. Jadi wong sing berilmu, mulane termasuk talabul ilmi iki mendatangkan ilmu. Ketika sampean sudah punya ilmu, maka didoakan nggih. Penduduk langit, semua penduduk langit mendoakan, memintakan ampun, la yastaghfiru lahu. Memintakan ampun padanya. Sampean mau kor istighfar mesti ares dino ping 100. Gitu. Syariate sing dituntunno sunah Nabi Muhammad SAW ping 100 kan. Enek riwayat ping 70 kan. Tapi nek orang yang berilmu di samping itu dia diistighfarkan seluruh penduduk langit. Piro jumlahnya tidak terhitung, diistighfarkan penduduk bumi semuanya tidak terhitung, bahkan sampai ikan-ikan yang ada di air juga mendoakannya gitu. Jadi innal alima la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ardi isa hatta hitanu fil ma. Ikan yang ada di air, bukan ikan yang ada di laut, yang ada di air yo termasuk air tawar, kalen-kalen ndungano kabeh. Nek di laut bukan di laut tok, so kabeh sing enggak laut juga ning gone tambak-tambak niku juga masuk. Mergo ning kono hatta hitanu filma nggih, bukan fil bahar. Filma masuk kabeh. Ada meskipun bahar itu termasuk kabeh baik air tawar maupun air laut nek wis menggenang namanya bahar segoro laut kan.
Jadi semuanya sampai sing ning kalen-kalenan sing disetrumi wong-wong ning kalen-kalen bareng iku sing ning sawah wader-wader pari ku ndongakno kabeh wong sing berilmu. Makanya kita harus berilmu nggih. Jadi dengan belajar pasti berilmu. Dengan itu kita yakin seyakin-yakinnya kita didoakan, dimintakan ampun. Luar biasa toh ya. Diminta ampun kita. Masya Allah. Mulane kemungkinan besar nggih umat Islam itu terutama yang sudah berilmu itu pasti masuk surga karena dimintakan ampun dan minta ampunnya malaikat pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakin kita harus iki jenenge husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita yakinnya bahwa besok masuk surga kan. Tapi yo dengan tadi tetap terus belajar, tetap terus beramal. Nek gak jenenge hanya tamani angan-angan tok kan ngono iki. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Kul ngucap sira hal yastawi apa ta padha nggih. Sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang weruh sapa alladzina. Dadi apa padha wong sing duwe ilmu yakni ngoten nggih. Ya'lamuna kang den kang duweni ilmu sapa alladzina. Dadi kul ngucap sira hal yastawi apa ta padha sapa alladzina wong akeh ya lamuna kang duweni ilmu sapa alladzina walladina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora anduweni ilmu sapa alladzina. Apa padha wong sing duwe ilmu mbek gak ilmu jawabe gak padha. Apa padha wong bodho mbek wong pinter ora padha nggih. Innama ing peskine ya tadzakkaru nggih ngalap pitutur sapa ulul albab wong kang anduweni akal kang sampurna. Wong sing berilmu dianggap Allah. Wong sing berilmu wong sing ndek akal sing sempurna ulul albab. Jadi wong nek wis berilmu iku kok masuke apa ciri-ciri wong berilmu yakni ulul albab nggih. Ulul albab iku nanti nggih wong sing ndek ilmu sing sempurna, akal sing sempurna yakni ulul albab iku. Iku wonge kok cirine diantarane zuhud nggih. Jadi wong sing akale urip ulul albab bisa cirine pertama iku zuhud nggih. Zuhud itu dia itu apa? Awake madhep donya, atine madhep akhirat. Jadi sing dipikir iku akhirat. Jadi wong sing wis berilmu, ulul albab kuwi sing dipikir akhirat nggih. Sing dipikir akhirat, atine akhirat mesti awake ning donya yuhud nggih. Dia sibuk mendekatkan diri kepada Allah nggih, membiasakan taat nggih, menyiapkan diri untuk akhirat dan kemudian yang paling penting nggih, menerima nasihat nggih. Yang paling penting itu menerima nasihat. Itu penting iku nggih. Dadi ulul albab nggih, wong sing berilmu nggih, wong sing akale urip iku sing paling penting iku diantarane menerima nasihatnya nasihati ditampa nggih, ora sombong nggih. Iku ulul albab nggih. Udan ya. Allahumma shayyiban nafi'an. Wa an Abi Mas'udin Uqbah bin Amrin Al-Badri Al-Ansari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ummul, iki termasuk kemuliaan ilmu nggih. Ya ummul qauma nggih. Ya ummu ngimami al-qauma ing kaum sapa aqra'uhum wong kang luweh ahli macane li kitabillah. Aqra'uhum sapa aqra'uhum wong kang ahli macane kaum li kitabillah maring kitabullah. Sing paling berhak ngimami suatu kelompok kaum itu adalah orang yang paling ahli di dalam maca Al-Qur'an. Itu yang paling berhak. Seandainya ada suatu kelompok kaum. Fa in kanu fil qiraati sawaan, fa in kanu mongko lamun ana. Iku nunjukno utamane wong sing luwih berilmu nggih. Fa in kanu mongko lamun ana sapa kaum iku fil qiraati sawaan nek kaum mau macane Al-Qur'an padha pintere, padha ahline. Fa'alamhum bisunnati moko sing imami, sing luwih berhak ngimami iku di antara kaum tersebut sing paling ngerti dengan sunnah, sing paling ngerti sunnah sapa nggih. Fa in kanu fi sunnati sawaan, mulane ilmu iku tingkat-tingkat nggih. Dadi wong semakin berilmu semakin dimuliakan, didahulukan di dalam agama nggih.
Fa in kana fis sunnati sawaan. Mongko lamun ana sapa kaum fis sunnati ing dalem masalah sunnah. Al-Qur'ane padha iki sunnahe juga iku sawaan padha. Fa qadamuhum hijratan. Mongko wong kang luwih dhisik apane hijratan hijrohe iki. Dadi fa qadamuhum mongko wong kang luwih dhisike kaum apane hijratan hijrohe sing paling dhisik hijrah sapa? Cara saiki sing paling dhisik hijrah, yakni hijrah misale ge biyen ning ahli bid'ah atau ahli maksiat sing terus hijrah ning ahlus sunnah sing paling awal hijrah itu lebih dimuliakan. Ngoten nggih. Gak padha, lebih dimuliakan nggih. Tapi setelah misalnya padha pintere, padha mbait maca Al-Qur'ane, padha ngerti sunahe. Terus endi sing berhak? Sing paling dhisikan hijrah. Utawa nek masalah masuk Islam misalnya sing paling dhisik masuk Islam kan. Fa in kana fil hijrati sawaan, mongko lamun ana sapa kaum fil hijrati ing dalem hijrah iku sawaan padha hijrahe bareng. Kan ngono. Sing dimulyakno sing endi? Faqdamuhum sinnan. Mongko nggih wong kang disiki kaum apane sinan umure sing paling tuwa. Nek padha kabeh bacaan Al-Qur'ane padha, tapi bacaan Al-Qur'an dulu mesti dhewe luwih tuwa bacaan Al-Qur'ane nek kalah mbek sing enom, akeh apalane kalah mbek sing enom iki mau. Ngoten nggih. Dadi urutane ngono, tapi nek wis padha-padha kabeh hijrahe ya padha nggih, bacaan Al-Qur'ane padha, sunahe padha ngertine nggih. Terusan hijrahe ya bareng pisan nggih. Ora dhisik endi. Nah, nek wis padha kabeh faqdamum sinan sing paling tuwa nggih, sing paling tuwa nggih. Sing paling tuwa. Wala ya ummanna lan aja ngimami temenan. Sapa ar-rajulu wong lanang nggih. Ar-rajula ing wong lanang liyane fi sultanihi ing dalem panggonane kekuasaane rajul. Jadi ora oleh ngimami nggih. Seorang laki-laki itu ngimami ning gone tempate kekuasaane rajul liyane. Yakni ning kene iki misale wis ana imam rawatib nggih. Aja selonang-selonang mbok imami ngenteni imam rawatib. Kecuali nek gak hadir kan ngoten nggih. Nek ana imam rawatib aja mbok ndeh ngoten maksude. Nggih. Nek ana imam rawatib, nek ana imam rawatib iku gak harus sing paling pandai baca Al-Qur'an gak ana ngono iku. Misale nek sampean lunga bareng-bareng rombongan, lah iku baru sing paling banyak hafalane sapa ayo ngimami kan ngoten. Tapi nek ning sing mukim ngene iki wisan wis ana imam rawatib 5 waktu misale sono. Lah iku gak kena bondeh meskipun luwih pinter sampean. Meskipun apa iku bacaane apik sampean gak oleh diendeh nggih. Tetep sampean harus jadi makmum kan ngono. Tapi kecuali nek diizini, memang dipersilahkan beda nggih. Dipersilahkan boleh nek dipersilahkan nggih. Aja selonang-selonong maksudnya nggih. Wala yaqut lan aja lungguh. Wala yaqut aja lungguh nggih sapa rajul fi baitihi ing dalem omahe rajul liyane ala takrimatihi ing atase nggih. Lemeke yakni tempat kemuliaane milik khususe rajul liyane mau illa bini kejaba kelawan izine rajul. Rawa Muslim mulane kejaba nek di sampean nek dolan misale ya iku mang termasuk iku anggone imam mau. Aja bonggone nek gak dikongkon kan ngono. Nah, tunggale nek omah ya ngono dolane omahe, aja njongok ning nggone tempat duduke. Misale kan ruang tamu iku ana tempat duduk khusus sahibul bait kan ana. Aja njongok ning kono nek gak dipersilahkan sampean. Iku jenenge gak sopan. Moro-moro njongok kan biasane ana melingkar terus ana kursi sitok-tok kanggo dinggone sing tuan rumah kan nonton-nonton iki. Ki ujug-ujug namu moro sing njongok sing nggone sing dinggone tuan rumah iku jenenge gak sopan, gak boleh iku. Nggih. Nek gak diizini. Apa meneh langsung leleh-leleh mlebu kamare wae. Malah iku gak sopan nek iku kaya wong Badui. Wong Badui modele gak sopan ngono iku kaya tanduk kaya ujug-ujug mlebu moro-moro tok pawon ngono. Iku gak sopan jenenge ya. Ngono iku gak boleh. Engko lah kita harus belajar adab nggih. Iki adab nggih. Nggih biyen aku ya ngono nggih biyen aku ndek warung kopi ku tak gawe duduk melingkar ning tengah ana nggon dudukku dhewe. Ngono nek dinggone wong aku ya ora penak kok. Nah, dinggone wong ora penak. Memang aku ning kono kabeh mubeng ning kono dan aku dakwah lewat warung kopi dulu. Jadi anggere ana wong ngopi mesti tak ceramahi. Mesti tak ceramahi. Dadi akeh sing nyender ternyata lah.
Itu ceramah itu ternyata malah langganan ngopi, yang ngerono ngopi, tak omongi macam-macam ini seneng malah. Kan tak gawe model melingkar ngono, aku mbok tengah ngene kono melingkar ngono. Dadi ning kono anggere ana wong marung ning kono mesti pembahasannya ning warung kopi agama ora ono neh liyane kuwi kan. Bahas agama. Ngantek ketemu orang-orang Muhammadiyah juga, ya ning wong daerah apa iku Merak-urak kono, ketemu juga ning warung. Jadi nendinggon kita sebenarnya bisa berdakwah nggih, ning warung bisa berdakwah dimanapun tempat nggih. Enggak harus di podium ngene iki, enggak harus ngene. Podium kadang-kadang terbatas hanya jamaah tok kuwi liyane gak gelem teko. Tapi nek misale nek pasar, pas mbek bakulan, ketemu wong, salam, sopan dengan baik, suatu saat nanti iku jadi dakwah juga kan ngono. Dakwah bil hal kan ngono nggih. Bisa nggih, enggak harus nek majelis ngene tok. Nek majelis ini kadang-kadang yang teko saithik kok. Kan ngono. Tapi sing di luar sana gak ngarah gelem teko iku banyak hal yang seperti itu. Tapi nek koyo nek warung kopi ki biyen sing teko silih berganti malahan. Kan ngono. Dan dakwah nek warung kopi iku gak ana resikone. Lah piye? Umpama kleru, umpama nyinggung orang, halah encen omongan warung ngono jawabane malahan. Kan gak ana resikone malah. Nggih mboten? Gak ana resikone, ana klerune iku ana berarti omongan warung digatekno ngono malahan dadine. Malah aman. Malah nek omongan warung nyinggung-nyinggung tok mare-mare iku aman ngono lho. Sampai nek warung nyinggung-nyinggung agama tok mare-mare biasane aman kan ngono. Gak ana tuntutan. Iku yakin niku. Wong ngawur aku ngomong ning warung lagi biyen. Tapi ora ana masalah mung ning warung. Pengalaman. Suwi aku marung mulai 2022 menawa sampai 2014 akhir. Suwi yo. Tengah alas mriko, Logung, kidule Kerawak ngono. Nggih, salereng lirip. Salere malih tengah alas nih. Nggih, mencil ngene. Nggih. Jadi nek wis padha kabeh mulai padha hafalane Al-Qur'an padha, pintere maca Al-Qur'an padha. Nggih, terusan kemudian sunah, pengertian tentang sunah padha, hafalane sunah padha misalnya. Terus didelok hijrah yo bareng, nggih. Kenal sunah yo bareng misalnya. Maka didahulukan yang paling tua, nggih. Dan kita tidak boleh mengimami di suatu tempat sing wis ana imam tetap nggih. Wa fi riwayatin dalam riwayat lahu kedua Imam Muslim fa aqdamuhum silman. Utahe lafat fa aqdamuhum silman, mongko wong kang luweh dhisike kaum apane silman masuk Islami. Badala sinan, jadi badale sinan au islaman to islam au islaman to lafat islaman nggih. Sing paling dhisik islame, yani sing paling dhisik masuk Islam. Nek kita misalnya sing paling dhisik kenal sunah sapa kan ngoten nggih. Sing paling dhisik kenal sunah sapa kan ngoten nggih. Wa fi riwayatin lain dalam riwayat lainnya ya ummu ngimami alqoma ing kaum sapa aqra'uhum wong kang luwih ahli macane kaum li kitabil maring kitabullah. Wa aqdamuhum lan luwih dhisik nggih. Dhisik kaum qiraatan, apane qiraatan macane Al-Qur'an kaum, yakni sing paling dhisik iso maca Al-Qur'an atau sing paling dhisik hafal Al-Qur'an. Misale padha-padha iso macane sing paling dhisik iso maca sapa? Umpama padha-padha hafale sing paling hafal dhisik sapa? Iku diutamakan. Ilmu sampai seperti itu nggih. Nek napa nek merinci nggih. Fa in kanat fi qira'atuhum sawaan. Fa in kanat lamun fa in kanat qira'atuhum sawaan, lamun ana apa qira'atuhum nggih. Bacaane kaum iku saan padha. Fa ya ummuhum mongko ngimamono ing kaum sapa aqdamuhum hijratan. Wong kang luwih dhisik kaum apane hijratan hijrahe. Fa in kanu fil hijrati sawaan fayu mahum fayu ammuhum. Jadi fa in kanu fil hijrati sawaan fa in kanu mongko lamun ana sapa kaum fil hijrati ing dalam hijrah iku sawaan padha fal ya ummuhum mongko nggih. Fal ya mongko ngimami
ing kaum sapa akbaruhum nggih wong kang luwih tuwa nggih. Tuwa-tuwane kaum apane sinan umure. Sing paling tuwa umure. Padha wae mbek mang nggih, hampir padha nggih. Cuma ning kene enek tambahan iku wa aqdamuhum qiraatan nggih. Sing paling dhisik utawa sing paling dhisik hafal nggih. Sing paling dhisik iso maca nggih. Ana tambahan kuwi kira. Wal muradu ta kang karepake bisultani klan bisultani yakni tempat kekuasaane rajul mau yakni sing gak oleh dinggone iku mahallu wilayatihi panggonan kekuasaane rajul awil maudhi'u atau panggonan ladhi kang yahtasu kang tertentu apa alladhi bi klan rajul. Nggon sing wis tertentu wis bagiane dekne yakni misale dadi imam romatib nggih. Wa takrimatuhu ta'ila wa takrimatuhu bi fatita'i wa kasri ra'i wa hiya utawi takrimatuhu iku ma yang faridu nggih. Iku ma barang yang faridu kang duweni sapa rajul bi klan ma min firosin bayane saking kasur wasaririn lan tempat tidur wa nahwi lan sepadane kasur lan tempat tidur yakni tempat khususe rajul ning omahe iku aja mbok nggone nek gak diizini. Contone ya kursi sing ning ngarep tok mang sing khusus nggone sapa mang sahibul bait aja dinggone nek gak diizini. Wa anhulan saking wa anhu bali endi wa anhulan saking Abu Mas'ud malih nggih. Kala ngendika sinten Abu Mas'ud. Kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yamsahu iku artine menyurvei nggih. Yamsahu menyurvei, melihat. Yakni ning kono bisa dimaknai meluruskan nggih. Jadi yamsahu artine menyurvei. Jadi nek Rasulullah arep ngimami diawasi sik makmume nggih, delok ngono menyurvei nggih maknane nggih. Manakibana ing pundak-pundak kita fi salat ing dalam salat. Pundake diawasi karo Rasulullah disurvei. Wis lurus tau urung. Wa yaqulu hale ngucap sinten Kanjeng Nabi, istawu ngrotokno sira. Wala tatalifu lan aja beda-beda sira. Yakni gak rata gak lurus. Aja mrenco-mrenco nggih. Maju mundur arang-arang iku termasuk tahtalifu nggih. Beda-beda nggih, ora padha gak rata. Fatah talifa mongko nggih. Bakal beda-beda apa kulubuku matine sira kabeh iki termasuk di antara paedahe nglurusno sop nggih. Di antara yang nglurusno paedahe iku ndadekno rukun. Ndadekno rukun di antara kaum muslimin. Ana kaum muslimin gak rukun iku akibat di antaranya akibat sofe gak lurus. Mulane ning Indonesia iku gak rukun rata-rata. Mergo sofe memang gak lurus-lurus nggih. Ya, berantakan. Mulane gak rukun. Jangankan sing beda pemahaman, sing sesama pemahamannya gak rukun kan ngoten. Liyalini nggih. Ngiringi nggih. Liyalini nggih, becik ngiringi. Ingsun mingkum sang sira kabeh ngiringi iki sing nggo nggurine Nabi maksudnya ngiringi iki. Dadi sing nggo nggurine imam. Dadi liyalini nggih becik ngiringi ni ingsun mingkum sang sira kabeh sapa ulul ahlami nggih. Wong kang anduweni sifat balik, wong sing balik. Ulul ahlami wong sing balik, wong sing dewasa nggih. Ulul ahlam juga diarteni apa? Al-hilm iku wong sing duwe kesabaran, wong sing duwe toleransi, yakni pengertian mendalam di dalam agama. Jadi sing nggurine imam kudu sing wong duwe toleransi, duwe pengertian mendalam di dalam agama. Mulane wong nek pengertiannya semakin mendalam, iku semakin iso toleransi, semakin iso apa iku menahan kemarahan ketika berbeda. Iku termasuk sing wong model wis bijaksana ngene iki lho. Wong ngene iki sing dikongkon ning gurine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni wong sing berilmu, yakni wong sing mempunyai pengertian yang mendalam. Jadi wong nek duwe pengertian yang mendalam itu biasanya iso toleransi. Mulane maknane iku toleransi al-hilm, maknane asline toleransi. Yakni wong sing sabar, sing toleransi, sing
pengertiannya mendalam. Mulane wong sing gak sabar, gak toleransi, gak ndep iku karena tidak punya pengertian mendalam. Iku biasanya wong sing lagi-lagi kenal sunnah terus senengane ngomong iku sakarepe dhewe, terutama ning medsos. Ngomong sakarepe dhewe ning medsos iki. Iya. Kaya pendekar turun gunung nek aku marane. Wong anyar biasane ngono kan. Nah, iku biasane malah memperkeruh suasana iki. Nek wong-wong sing wis mendalam ku santai, dawahe santai, nggih. Dawahe santai, adem nggih. Ora menyerang kelompok-kelompok iku terutama iku al-hilm, manane teng situ nggih. Jadi ning kono nek secara zahir maknane sing dhuwur mung dewasa, balik nggih. Jadi balik dewasa juga dari sisi umur tok, dari sisi ilmu ngono lho. Dari sisi ilmu juga. Jadi dewasa dari sisi umur karena apa? Engko apa dia karena nek wis balik kan kok nek ana imam batal kan iso ngenteni. Dewasa pula dari sisi ilmu, ngoten lho nggih. Dewasa pula dari sisi ilmu, dua kategori al-hilm. Ya, enggak hanya dewasa pula balik tapi gak berilmu, ndak. Ya, mulane nek ketika baris itu diutamakan sing paling berilmu itu di belakange imam kan. Wan nuha lan wong kang duweni akal, ya sing wong pinter. Jadi wong pinter, wong bijaksana karena ilmu mendalam, wong sing duweni ilmu akal nih, wong sing pinter wan nuha. Tsummal ladina yalam kemudian dibawahi kuwi nggih, semakin jauh semakin jauh. Tsummal ladina yalunahum rawahu Muslim. Iku nek datange bareng nggih, datange bareng, tapi nek sing teko maune wong sing gak ndek ilmu wis baris yo baris-baris saja kan ngono. Dadi wong sing berilmu teko ngguri yo keri memang teko ngguri barisane yo ning ngguri kan ngoten. Iku kanggo nek bareng-bareng nggih. Mulane nek ning Masjidil Haram ku nek ngimami kan biasane nganggo iku yo. Jubah cara kene jubah apa lho iku sing ana slerete kuning. Iku jubah kaya cara ngono pakaian semacam wis sarjana kan ngene cara mono. Sing gurine biasane ya sing nganggo ngono kuwi kira-kira iso makili ketika nanti batal tapi iso makili maju. Rawahu Muslim. Muslim. Mulane barisan iku kudu kenceng rapet. Dan iki gak diperhatekno nek gak biasane wong sing wis kenal sunah biasane gak diperhatekno iki. Mboten pengaruhe. Masalahe mbok piye gak diamalno padahal roh hadise. Wallahu alam karena itu mungkin masalah hidayah taufik nggih. Masalah hidayah taufik urung mlebu sampai ke hati nggih. Masalah hidayah taufik roh hadise tapi gak dipraktekno. Mulane kita doakan mereka supaya mendapatkan hidayah taufik nggih. Ya, ketika kita mendoakan kita mendoakan tidak diterima Allah, mereka tidak mendapatkan hidayah tauhid, kita dapat pahala berdoa. Ketika kita mendoakan diterima Allah, mereka mendapatkan hidayah taufik, awak dhewe dapat pahala dua, pahala berdoa kepada Allah sebagai bentuk ibadah kepada Allah, pahala dari orang itu dengan sebab kita mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala, kita dapat pahalanya orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ora main-main lho doa iku. Mulane ning kono termasuk doa iku termasuk wis nahi mungkar dengan doa. Wong sing ning atine wis gak mampu kan nahi mungkar fi qalbi dengan hatiku dengan doa. Ya, dadi mulane man ra'a minkum mungkaron fayyuri biyadi fa ilam yastati bi lisani ya nek nganggo tangane kekuasaan, nek gak iso nganggo lisane ngomong, nek gak iso ngomong apa fa bi qalbi dengan hati. Hatine mangkel nek iku bahwa itu mangkel dalam hati itu kemaksiatan, iku kemungkaran, terus kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mangkel kemungkarane nggih. Terus kemudian didoakan kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kemungkaran tersebut yakni kan iku mencegah kemungkaran kan. Dengan doa didoakan ben kemungkaran tersebut hilang kan ngono. Oh iya seperti itu. Penak kan asline. Dan justru iku kadang-kadang malah kita dapat pahala gak kroso gak roh. Moro-moro ternyata kemungkaran hilang karena sebab doa kita. Oh. Kan dapat pahala banyak kita nggak ngerti. Kayak ndongakno Pak Jokowi muga-muga dadi wong apik ning mimpin sing apik ternyata apik tenan kan awake dhewe oleh ganjaran kan ngono.
Mesti banyak kontroversi, terutama saiki banyak kontroversi nggih, termasuk ijazah bareng di apa? Di masalahna bareng kuwi nggih. Heeh. Dianggap ijazah Pak Jokowi palsu. Terusan wong-wong sing pinter-pinter ngene aja saya palsu berarti gak sah dadi presiden kan ngono. Rame ku ya beno sing ngono ya beno ngono Ahlussunnah wal Jamaah sudah kita samina wa ta'ala yang penting kita ngaji belajar terus gak usah ngurusi sing iku nggih. Beno berjalan apa anane nggih sesama mereka nggih. Iku urusan mereka sesama mereka. Orang ngebarno. Justru itu nggih. Jadi orang itu harus apa iku harus apa mengamalkan kita dengan belajar dan mengamalkan ilmu kita yang ada itu sudah nggak ada waktu untuk yang lainnya sebenarnya nggak ada yang terutama saiki nggih di bulan Rajab nggih. Bulan Rajab itu bulan haram kemarin tak terangkan bulan haram di antara Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Di bulan-bulan ini ku ibadah pahalanya besar. Nih, ibadah pahalanya besar. Nggih. Dosa juga dosanya besar. Namun sing jadi masalah kadang wong kan ragu nggih. Dosanya kok besar piye berarti dosa dilipat gandakan langotan nggih. Dosa kan besar, dosanya besar di bulan-bulan haram. Oh berarti dosa dilipat gandakan. Enggak, dosa itu tidak dilipat gandakan nggih. Enggak ada dosa dilipat gandakan enggak ada nggih. Jadi manjaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing teko dengan kebaikan dilipat gandakan 10 kali. Wa man jabis sayyiati piye? Wa man jabis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Maka dia dibalas dengan semisal nggih keburukannya tersebut dan dia tidak dizalimi. Berarti keburukan itu tidak dilipat gandakan. Lho tapi jari 6 kok dosane gede ning bulan haram. Ya dosane gede. Iku ilmiah ngeten. Uga kok dilipat gandakan ilmiah misale kita berbuat dosa di tempat yang dimuliakan, mbek kita berbuat dosa di tempat yang tidak dimuliakan, gede ndi dosane? Gede yang di tempat dimuliakan. Kita berbuat zina di dalam masjid, ambek berbuat zina ning gone alas kono, dosa ndi gedene? Dosa ning jero masjid, seperti itu. Mulane kita berbuat zina di bulan haram dengan berbuat zina di bulan selain bulan haram, dosanya lebih besar di bulan haram, bukan dilipat gandakan. Memang di tempat itu dosanya lebih besar. Nek dilipat gandakannya apa? Amal soleh. Jadi kita beramal soleh di bulan haram, itu pahalanya kan gede. Pahala gede ini dilipatkan 10 sampai 700. Seperti itu ilmiahnya. Mergo kan wong enek sing ragu, mergo ono sing ustaz sing jelasno apakah dosa juga dilipat gandakan ketika dilakukan di bulan Ramadan? Jawabannya ya dilipat gandakan. Kan salah di situ. Nek pancen dilipat gandakan menyalahi ayat Al-Qur'an tadi, nggih. Man jabis sayyiati fala yujza illa mithlaha. Wahum la yudlamun. Cuma ketika kita berbuat dosa di bulan Ramadan itu dosanya lebih besar daripada di luar bulan Ramadan. Dan kita mengamalkan amalan soleh di bulan Ramadan, pahalanya lebih besar daripada di luar bulan Ramadan. Dan pahala yang besar di bulan Ramadan ini dilipat gandakan mulai 10 sampai 700 bahkan sampai 1000. Kan ngoten nggih? Sampai 1000 itu bedanya di situ. Jadi kita jangan sampai bilang dosa dilipat gandakan, enggak bisa. Nek dosa dilipat gandakan Allah dolim. Dosa tidak dilipat gandakan, memang di tempat itu dosanya lebih besar. Ngoten lagi. Jadi umpama zina kan, zina ning kono ben zina ning kene dosane gede ning kene. Otomatis kan bukan berarti dosa zina dilipat gandakan, bukan karena tempatnya di situ memang dosanya lebih besar. Ngoten lagi. Nah, bedanya di situ. Wong salah paham. Kok ana ustaz sing nerangno nggih. Ana ustaz sing nerangno dosa dilipat gandakan. Akeh ustaz sing nerangno iku keliru. Nek dilipat gandakan iku jelas aku wani muni keliru. Nek dilipat gandakan menyalahi ayat Al-Qur'an seperti itu nggih. Pengertiannya dirubah. Dan ya. Tondi mang dom. Mas ni dom, tondi. Liyaliyani mang wis ya minalul alam wan nuha. Tumaladina yalunahum ra muslim wa qulu liyaliyani huwa bitahfifi. Wis ta urung emang. Tumaladina yalunahum nggih. Tumaladina yalunahum. Kemudian jadi sing paling disyariatno dekat dengan imam itu yang pertama ulul ahlam. Yakni wong sing dewasa. Dewasa ini dimaknai dewasa dari sisi balik dan dewasa dari sisi
pengertiannya mendalam sehingga dia mempunyai toleransi yang besar dan kesabaran yang besar. Seperti itu. Kemudian setelah itu sangi sore neh derajate sing ning gone sandinge Imam rawahu Muslim. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam utawi ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyaliyani ya iku rupane ucapan liyalini ngoten nggih. Liyalini wa uta ya qauluhu liyalini bitafifin nune kelan diwaca tafif nune liyalini walaisa lan ora ana iku qablaha ing dalem saenun apa yaun ya. Waruya lan diriwayatake bitajdid nune ditajdid nine riwayat liyane ana beda lafaz ditajdid nine ma'ayain sertane ya qablaha ing dalem sadurunge nun ana yain sadurunge nun nune ditasjid ning gone riwayat liyane. Wa nuha uta nuha iku al-uqulu akal wong sing duwene wong wanuha sing aran nuha wong sing duwene akal wong sing pinter. Wa ulul ahlami uta lafadzul ahlami hum ya ulul ahlam iku al-baliguna wong sing balik. Ya ini wong sing balik iki wong sing wis dewasa. Wong dewasa iki wong sing wis ngerti cara bahasa ning gone tak delok ning gone apa iku definisi ning gone dari sisi kamus nggih. Yakni wong sing mempunyai kedewasaan tentang seks. Jadi wong nek wis mulane bocah cilik nek wis ngerti cewek, nggih, ngerti masalah seks, maka dia itu akan mimpi terus keluar mani mulane dewasa kan ngoten nggih. Mulane bocah nek wis ngipis keluar mani, iku wis dhek berarti wis ngerti tentang seks. Nek wong wedok tandane biasane dengan prei. Mulane delok bocah sing lugu, isih culun terus, ambek bocah sing wis ngejlek nggih, iku metu khete dhisik cah sing ngejlek. Sing sik culun, sik kaya kanak-kanane gak het biasane suwi rodokan kan ngoten. Biasane sing kula ngertos termasuk siswa-siswa sing ning pondok iku biasane tak delok iku termasuk kanca-kancane anakku cerita ngono. Dadi sing bocah sing ora patek mikir wong lanang, gong denger seneng wong lanang iki suwi belum het. Sing isih culun gamane ngono. Tapi sing wis ngejlek, wis engkek, mejeng, ya iku gelis iku. Het. Kan ngoten. Wakilan ngendikake apa ahlul hilmi, yakni ahli hilm, aris, wal fadilan ahli keutamaan. Aris hilm iku aris maknane nek ning kitab maknane aris nek makna asline yaiku mau wong sing pengertiane mendalam. Jadi wong aris iki wong sing pengertiane mendalam. Ngoten nggih. Aris iku cara dibasano sing jelas apa, Pak? Aris. Aris ya mestine iku mau wong sing iso toleransi, iso sabar kan ngoten nggih. Karena pengertian mendalam sama kan berarti itu aris nih anak niki. Bijaksana lagi bijaksana tadi. Yo, iku ya tengere wong nek ilmune wis mendalam, iku wonge akhire iku bijaksana. Ora grusa-grusu, ora apa-apa sithik gegeran kan ngoten niku di antara cirine. Mulane kita harus berusaha nggih, terutama mendapatkan ilmu nggih. Nah, ilmunya aja salah paham nggih. Mbak Suratman ini gak teko nanti, gak ono izin. Izin tidak ikut kajian. Pas bismillah kula mboten saged nderek ngaos. Sepeda kula rantene pedhot teng Jati Pereng. Wis budal pedhot rantene. Wis budal beliau, wis berangkat. Oh, iki lagi teko. Nggih. Ya, mergo beliau iku nek gak ono halangan misalnya keluar lunga ngono utawa sakit budal terus. Nggih, sampai nang omah kula hujan-hujan deres iku budal. Pak Suratman hujan deres lah budal dek ini. Pak Suratman itu. Jadi dia insya Allah orang yang istiqomah gitu. Jadi istiqomah ya mudah-mudahan istiqomah saya meninggal mudah-mudahan menghantarkan keistiqomahan beliau ya, meskipun mungkin ada banyak perbedaan dengan kita karena kan orang berbeda biasa gitu. Jadi kalau niku nek ngarani ketika kita berjamaah ini ono perbedaan pemahaman niku kita jangan terlalu menghiraukan perbedaan tersebut gitu. Yang penting kekompakan kita di dalam belajar dan kita mengamalkan ilmu sesuai yang kita paham ya, secara mendetail masing-masing ya. Jangan saling mengejek dan mudah-mudahan beliau ini meskipun mungkin ya ada sedikit 1-2 perbedaan hal yang wajar nih bagi kula nggih. Dan mudah-mudahan beliau ini dengan keistiqomahannya tersebut ya mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan nggih. Nggih.
Ikut terus. Jadi pertemuan kula di rumah, di sini, di Jatirogo, di Bangilan diikuti semuanya nggih, kecuali dia sakit atau pergi. Selain itu ikut terus. Enggak pernah absen. belum juga taklim di Masjid Teranim. Beliau itu kalau nggak salah hanya 1 hari nggak taklim dalam seminggu kalau nggak salah. Beliau itu kajian di mana-mana diikuti. Dulu sebelum ada kajian di sini, sebelum ada beliau ikut kajian di Tuban mungkin. Jadi jauh didatangi beliau itu. Nah, tapi kemarin cerita kula karena ono sing perek, seneng perek wae malah penak ngono. Malah rutin dia nek perek kan ngono. Iya, dengan ustadz yang lain pula. Jadi kula ngaos iku seandainya ada perbedaan, mungkin sampean beda pandangan, itu sebenarnya tidak ada masalah. Kita jalan terus ngaji terus. Suatu saat kadang-kadang pandangan bisa sama atau tidak sama juga nggak masalah sebenarnya. Kalau pandangan-pandangan yang biasa saja kan. Nggak sama pun bisa haris. Harus bisa seperti itu nggih, karena itu penting. Justru itulah nanti dengan itu kan kita bisa bermasyarakat salim, dengan itu kita bisa mendapatkan ilmu. Sampai ono gak kecocoke mbek ustaz terus gak gelem ngaji ning ustaz mau, sampai ora tambah ilmu. Bisa jadi ada ilmu yang Anda butuhkan di tempat tersebut seperti itu ngono. Iku nek kula dari pertama kula ngaos iku kula punya prinsip seperti itu. Jadi santai kita itu ketika karena nggak mungkin sama loh. Ustaz Salafi lah itu kabeh pokoknya semua ndak bisa. Mereka karena berlatar belakang dengan pengetahuan Al-Quran dan hadis beda-beda. Ono sing lebih banyak pernah membaca, ada yang tidak. Nah, gitu. Nah, yang seperti itu. Enak saja kita itu. Santai mawon. Santai mawon. Ngono kan akhirnya enak gitu. Kan seperti itu. Dengan yang sesama kita aja kita bisa seperti itu. Dengan yang lainnya wae kula saged kok, dengan termasuk orang-orang nandiyin, termasuk mereka itu biasa semua, kula enggak ada. Apalagi dengan sesama kita harus lebih bisa seperti itu, lebih rukun ngoten iki. Wa an Abdullah bin Mas'ud. Wis wayahe. Bon, 1 hadis lagi insyaallah wis 1:30 nggih. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum qala. Radhiyallahu anhu nggih. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyalini nggih. Ngiringono sira ingsun mingkum saking sira kabeh. Liyalini ngiringono ingsun mingkum saking sira kabeh ulul ahami, sapa ulul ahlami nggih. Pira-pira wong kang balik utawa wong kang dewasa dari sisi umur maupun dari sisi ilmu. Wan nuhalan wong kang andone akal. Tsummal ladina yalunahum, kemudian setelah mereka. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wahai syatil aswaqi nggih. Guneman ahli pasar. Nggih, guneman ahli pasar maksudnya piye? Hati-hati ning gone gunemane ahli pasar. Maksudnya ribut nggih. Ribut wayahe baris salat ribut nggih. Kaya ngene pasar umyek. Ya ngoten nggih. Umyek. Aja umyek wis wayahe baris sing rapi, sing rapet, aja umyek ngoten nggih. Rawahu Muslim nggih. Jadi gak oleh umyek wis baris iku. Tak tambah hadis neh kok kurang suwe. Oke inane suwi kok inane kok ya, kurang suwe karo dene mendung ya. Tak tambah hadis neh. Wa an Abi Yahya wakila den ngendikake Abi Muhammadin Sahl bin Abi Hathmata bi fathil ha'i al muhmalati kelawan den fathah ha'i al muhmalati kang suwung sangka titik. Wa iskani ta'i lan den sukun ta'i al mutmatsalati kan den titik 3. Al Ansori yaiku Al Ansor sing bangsa Ansor radhiyallahu anhu qala. Jadi beliau ini orang Ansor. Qala ngendika sinten Abu Yahya nggih. Intolaqo budalan sinten Abdullah bin
Sahlin Abdullah bin Sahl wa Muhayyisatu binu Mas'udin al Muhayyisah bin Mas'ud ila Khaybar maring tanah Khaybar. Wahya hale utawi tanah Khaybar iku yaumaidin ing dalem wahya utawi tanah Khaybar yaumaidin ing dalem iku dina pas perjalanan mau iku sulhun tak daerah sing damai gak ana peperangan damai. Fatafarraqa mongko pisah sapa karone. Wong loro mang Sahal Abdullah bin Sahal mbek Muhayyisah mau pisan ning gone Khaybar. Fa'ata mongko teko sapa Muhayyisah ila Abdullah bin Sahlin maring Abdullah bin Sahal. Wa huwa hale utawi Abdullah bin Sahal iku yatasahhatu nggih. Apa iku jenenge cara Jawa jebrot nggih. Jebrot bergelimang nggih. Jebrot sapa Abdullah bin Sahal fi dami ing dalem darahe Abdullah bin Sahal qatilan hale den bunuh. Abdullah bin Sahal dibunuh ning Khaybar padahal gak ana peperangan. Nek ana peperangan gak masalah, gak ana tuntutan. Iki gak ana peperangan, tapi dibunuh ning gone Khaybar. Fadafanahu mongko mendem sapa Muhayyisah mau hu ing Sahal bin Abdullah bin Sahal nggih. Summa qadima mongko nuli teka sapa Muhayyisah al-Madinata ing Madinah fantolaka mongko budalan sapa Abdurrahman bin Sahal wa Muhayyisah lan Muhayyisah wa Huwayyisah lan Huwayyisah bin Mas'ud ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadhaba mongko tumandang lunga nggih. Tumandang nggih. Fadhaba maksudnya tumandang gak lunga nggih. Fadhaba mongko tumandang sapa Abdurrahman yatakallamu iku ngomong sinten Abdurrahman faqala mongko matur Kanjeng Nabi kabir. Abdurrahman ngomong ning gone Kanjeng Nabi muni kabir. Dhisikno sing tuwa. Dadi ape laporan ning Nabi, sing ngomong sing enom, jare Nabi kabir. Sing tuwek sing ngomong sing tuwek, ngoten kan. Diutak iku lah maksudnya kita disuruh mengutamakan orang yang tua. Sampeyan misalnya menghadap sapa, sing makili omong sing tuwek, ngoten lho nggih. Diutamakan sing tuwek kan. Bahwa utawi Abdurrahman nggih iku adatul qaumi luwe nom-nome kaum. Fasakata mongko meneng sapa Abdurrahman. Akhire Abdurrahman gak sida ngomong nggih. Fatakallama mongko ngomong nggih. Sapa fatakallama mongko ngomong sapa karone yakni Muhayyisah ambekan Huwayyisah nggih. Faqala mongko ngendika nggih. Oh iki mang Muhayyisah ambek Huwayyisah ibna Mas'udin nggih, anak lorone Ibnu Mas'ud ngoten nggih. Kleru mang. Fatakallama mongko ngomong sapa Muhayyisah mbek Huwayyisah faqala mongko ngendika sing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atahlifuna apa to nggih sumpah sapa sira kabeh watastahiquna lan apa iku jenenge nuntut hak sapa sira kabeh qatilahum ing apa iku dendane nggih ing dendane yakni diat nggih, ing diate wong kang mateni. Apa kowe bersumpah untuk menuntut nggih, hak yakni mendapatkan denda ning gone saudaram sing dipateni nggih. Oleh denda engko dindum ning gone ahli waris. Denda kan nek ana wong dipateni kan oleh diat, denda. Dendane iku mau didum ning gone ahli waris kan seperti itu. Jadi diat denda nggih, denda iki diat iki denda iki ana ning gone surat An-Nisa ayat 92 nggih, bahwa di situ membahas tentang membunuh tidak sengaja harus didenda kan, ana membayar denda dan lain sebagainya. Iku ana ning gone ilmu fikih ada itu. Dendane iku. Dendane mbah pira kula supe niku. Dendane pira cara unta pira niku. Jadi antarane membunuh dengan sengaja dan membunuh dengan tidak sengaja itu beda nggih. Jadi kok ana denda mughaladzah, ana denda mukhafafah engko istilahnya. Jadi denda sing gedhe yakni denda ning gone wong sing mateni iku sing mateni dengan sengaja iku denda mughaladzah
Nek dhewe sekirane ora di sepuro, nek sekirane di sepuro didenda, yakni ora dihukum mati nggih. Mengko hukumane membunuh dengan sengaja hukum mati. Nek di sepuro karo keluarga didenda kan. Di dendone akeh iku, lumayan dienggo ahli waris. Nek cara ning kene ditabrak motor wae denduk oleh anu ya, oleh jasa harja atau apa ngoten niku keluargane entuk kan ngoten tunggale ngono ku. Untuk dari pihak sing nabrak misalnya. Tapi bedanya kan masalahnya kan tabrakan biasanya kan membunuh tidak sengaja. Itu dendanya lebih kecil, yakni mukhafafah dibanding sing sengaja. Nek kaya sambo iku sengaja iku dendanya lebih gede iku harusnya kan ngono. Nek kasusnya sambo. Nggih, iku sengaja iku dendanya lebih gede. Nggih ngoten mawon nggih. Dadi napa? Nggih. Nggih. Menolak piye? Menolak menjadi imam karena beda bukan sepaham. Oh, ngoten. Ya kalau mereka menerima meskipun enggak sepaham ya enggak usah ditolak. Karena khawatirnya nanti kan terjadi masalah kok enggak sama, termasuk kemarin kan kita setiap tahun kan dikasih jadwal tarawih. Oh, ngoten. Dan Katolik kita tolak. Nanti cuma di hari-hari yang lain, di jadwal yang lain itu jadwal sholat khawatir juga kita tolak. Oh, ngoten. Lah iku kalau masyarakat di situ sudah familiar dengan perbedaan, enggak usah ditolak. Tapi kalau belum, daripada timbul fitnah, kita enggak saja. Karena apa? Ketika kita ngimami kok makmume benci, itu termasuk tidak dibolehkan. Seperti itu. Tapi nek wis familiar yo, artinya masalah ning kono perbedaan ngene iki wis biasa, enggak masalah. Enggak masalah. Enggak apa-apa nggih. Kula kadang nek ngimami juga nek terpaksa tok. Nek ketika memang enggak ada imame gitu saja nggih. Wallahu taala alam nggih. Semoga kajian yang sedikit ini membawa berkah, menjadikan kita semakin beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghantarkan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.